Mulane ciri utama wali ku ala inna auliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Ciri utama wali ku ra wedi ra kuwatir. Wali ku sapa? Lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ciri utama wali ku al busyra. Busyra iku seneng. Ke setan jin bisa masuk ning atine wong mukmin nak sumpah. Sumpah papoh itu gampang kemasukan jin. Raine suwo ngamen ngeluh salat wedi kok nang salat ora ditampa kok bar zakat kok nang gak ikhlas. Mestine cara mikir gak ngono. Alhamdulillah Gusti kula wau salat, kula saged sujud teng jenengan, saged rukuk teng jenengan. Misale setan teko, tapi ana kemungkinan salatmu ora ditampa. Wales ya ana kemungkinan ditampa. Mbok. Wong setan yo goblok nak ngridu wong kok jare, "Oh, tapi ana kemungkinan salatmu ora ditampa." Kare jauh, tapi kan yo mungkin ditampa. Lah nek setane ngridu ngene, salat mesti ra ditampa. Lah apa pangeran kok roh padha ra roe. Wis muni ngono wae. Lah nek terus lah padahal pangeran ngekeki solusi ana inda husni doni aktif. Aku karek persangkaane kaulaku. PPD ditampa cara pangeran ditampa. Sebenarnya cuma demetan niku keliru. Waktu teh yo umume salat padha mulan yo. Lah nggih umume rukuk nggih. Kok umumnya rukuk tu maknina ya tu maknina sakadari subhan. Umumnya terawih cepet ya cepet tapi ya jangan teman-teman maksudnya ya jangan teman-teman. Faham gitu terus kata apa tiang sing di sepuro pangeran itu berko kusnudon yang berko nopo kusnudon. Jadi lengi-lengi ya tenggene kitab Hilyatul Auliya kata sanad ora ana ibadah sing dimanggeli setan kaya ibadahe senenge tiyang nopo senengi tiang. Nabi Sulaiman setan kudu kangelan dal bojone akeh kekuasaane akeh. Perkarane dekne misale manuk kok iso omong-omongan. Langsung nih, alhamdulillahilladzi faddalana ala katsirin min ibadihil mukminin. Orang beruang iso omong-omongan ambek manuk. Lah Nabi liya sing ra iso omongan ambek manuk nek ngenyek Nabi Sulaiman yo. Nabi kok amen urusan ambek manuk. Nabi yo aku lho urusan ambek manusa. Dadi padha syukure. Sing sitok ngene, Nabi kok iso omong-omongan ambek mana? Jadi gampang ya ini. Omongan kok abe manuk, abe manusia ora kena. Jadi omongan dia wong duwe akal, abe makhluk ora duwe akal mulya di. Mulya sing duwe akal berarti keren kuwe wis ngono ae, pokoke ben semangane ben padha napa su. Padha-padha napa? Mulane jemben tiyang sing mlebu swarga paling terakhir iku diridani Allah. Di antarane mergo ngomong ngene. Yang niku terakhir mlebu swarga. Terakhir mlebu swarga, ku tahun pinten neraka iki 1000 tahun. Lha niku pertama mlebu swarga niku dikan mlebu swarga mbek pangeran. Wes cong mlebu swarga dosamu tak sepuro. Isin, Gusti kula niku isin, wong kula mboten gadang ngapus tak nang mlebu. Niki mboten nanya kula ta jenengan tenan. Pangeran iso dijojak guyon. Niku hadis sahih lho kula. Atas tahziubi, maksudnya atas tahziubi wa antara bil alamin. Mosok jenengan pangeran ngajak guyon kula. Mergo dikeki swarga sing mewah. Bareng wis ning dikeki swarga mewah gelem nampa akhire. Laka hadi wa amsaluha. Kowe tak gawe iki lan dogelane iki. Cek gak trimo tenane Gusti. Iya. Mboten ngenyek kula ora. Lho ditambahin nek pangeran bareng wis kathah mendingin. Pangeran itu jawabnya lucu. Aku ora ngenyek kowe, tapi walakin ni alama asya'u qadir. Aku kuwasa mujud napa wae sing tak karep. Wis tampa wae. Bareng ditampa mlete mendingin terakhir. Ya Allah, laqad a'taitan. Jenengan maringi nikmat kula malam tuk ti ahad minal alamin. Ora ana wong tuk nikmat kados kula. Padahal yo dene swarga paling terakhir GR iku jare wong paling mulya. Ora ana wong kaya dene. Pangeran seneng roh wong klirak-kliru iki seneng mesti. Wong tok mletene ngono. Laqad a'taitan malam tuk ti ahad minal alamin. Engkau memberi nikmat saya enggak pernah engkau berikan pada orang sak. Padahal swargane ndekne mau kalah mbek Bilal, kalah mbek Abu Bakar. Perasaane ndekne swargane yang terbaik. Iku wong bener. Mengenai kondisi ngene iki ku hakikate ya yang terbaik. Iku sesuai skenario teng Lauh Mahfuz, paham ya sapiye ngene. Mengenai Imam Ghazali nate dadi fitnah besar itu gara-gara ngendikan laisa fil alam ma huwa abda'u min. Alam raya ini tidak akan ada yang lebih baik ketimbang ini. Jadi alam yang sekarang ini adalah alam yang terbaik. Terus jadi kontroversi karena banyak ulama yang mengkritik beliau.
Sekarang maksiat itu banyak. Alam ini tidak ideal karena nggak ditunggoni Nabi, nggak ditunggoni Wong Suci. Kok Imam Ghazali bilang bahwa alam ini yang terbaik? Jadi Imam Ghazali jawab enak. Ya semua kejadian sekarang itu sesuai skenario yang ada di log. Ya sebaiknya alam ini sesuai skenario itu. Mulai kok rapat paham. Ya tapi kira kamu nih ngono jadi ulama-ulama. Mari jadi fitnah seakan-akan kita nggak perlu merubah keadaan. Tapi Imam Ghazali mau kepengen ngeling, masuk gue kepengen merubah keadaan, gue kudu sadar. Saat kepengen merubah tetap kalah mbek catatan sing ning